Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya gadhahi tanggel jawab tumraping gesang ingkang dados nugraha dalem Gusti. Gesang ingkang dipun paringaken menika supados nggih kula panjenengan saged ngetingalaken sih katresnan lan kawelasan dalem Gusti. Gesang ingkang kula panjenengan pigunakaken saben dinten mugi-mugi nggih boten namung kangge mburu menapa ingkang dados pepinginan kula panjenengan pribadi ning nggih saged dados pisungsung kanja ing Gusti ngladosi sesami. Wonten ing alam donya menika kula panjenengan gesang ing donya cilik, donya sing penuh ing kanepson lan macem-macem sanesipun. Yen kula panjenengan boten tansah eling lan waspada ing sakmangkih kula panjenengan nggih namung mburu kadonyan. Atine awake dhewe ya mung mulung marang sing kadonyan, ora mreduli marang sing kasuwargan. Mila pancen menika dados tantangan tumraping kula panjenengan anggenipun bangun gesang iman. Kados pundi kula panjenengan tetep saged mulung ing ngarsa dalem Gusti lan migunakake sedaya sing kadonyan menika nggih kangge munjuk atur panuwun lan ngetingalake raos syukur ing ngarsa dalem Gusti kanthi gesang sing sak sae-saenipun lan migunani tumraping sesami. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah dening Gusti piyambak ingkang ngersakake para murid dalem menika tansah mulung ing Gusti. Ngabdi Gusti sakwentahipun ampun mangkro ampun molah malih. Yen ngabdi Gusti ya kudu setya sakwutuhe ngasik mati. Aja ngasik sing kadonyan ngalang-alangi awake dhewe, ngalang-alangi para murid dalem anggenipun ngabdi Gusti. Nek mangkro ya ngabdi Gusti, ya ngabdi donya, amengko tundhane ya ora bakal dadi. Nah kados pundi anggenipun Gusti paring pitedah? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 16 ayat 9 ngantos dumugi gangsal 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, padha goleka mitra kanggo bondo sing ndrawasi, supaya yen ilang bandamu kowe ditampa mitra-mitramu ing kemah langgeng. Wong sing kena dipitaya ing prakara cilik ya kena dipitaya ing prakara gedhe. Balik sing ora kena dipitaya ing prakara cilik ya ora kena dipitaya ing prakara gedhe. Dadi yen kowe ora kena dipracaya ing prakara bondo sing ndrawasi, sapa sing arep pracaya marang kowe ing prakara bondo sing sejati? Lah yen kowe ora jujur anggonmu ngurusi bandaning liyan,
Sapa sing arep masrahake bandamu dhewe marang kowe? Ora ana wong sing bisa ngabdi bandara loro. Teneh mengko sing siji disengiti, sijine ditresnani, sing siji diraketi, sijine disingkiri. Mokal kowe bisa ngabdi Gusti Allah karo bondo. Wong-wong Parisi sing dasari seneng dhuwit ngrungu kabeh iku mau lan padha ngeguyu Gusti. Nanging Gusti banjur ngandika, kowe ing ngarepe wong-wong gelarmu apik, nanging Gusti Allah priksa jeroning atimu. Sing ana ing ngareping wong-wong dadi sesembahan, ana ing ngarsaning Allah dadi pangewan-ewan. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus ingkang estu nresnani para murid ngersakake supados anggenipun sujarah wonten ing alam donya menika ampun ngantos para murid keblinger lajeng namung mburu prakara-prakara cilik kanthi cara-cara sing boten jujur, kanthi boten tanggel jawab, lan ing sakmangkih tundhone mung ngabdi bondo. Nah menika nggih kula kinten tantangan awake dhewe ing jaman menika. Yen ora ati-ati awake dhewe saben dina ya mung mburu bondo kanggo nyukupi butuh sing rasa-rasane ora tau cukup, rasa-rasane ora tau turah, kepara malah kurang. Saengga anggenipun kula panjenengan bangun gesang mung mikir butuh lan kabutuhane awake dhewe magayutan kalian bondo. Esuk awan sore bengi mikire piye carane duwe dhuwit utawa ngecakke dhuwit supaya kabeh kacukupan. Efeke utawa dampake awake dhewe aras-arasen yen arep pelayanan, yen arep misungsungake gesang kanggo Gusti, kanggo ngladosi sesami. Arep kerja bakti ya wegah, arep melu sembayangan lingkungan ya wis males, kaya-kaya ora ana gunane, arep tindak gereja ya ngopo, kadangkala yen dipikir mending golek duit. Nah menika tantangan lan situasi ingkang dados tondo bilih anggenipun ngabdi Gusti menika kedah berjuang. Para murid dikersakake supados anggenipun migunakake bondo sing ndrawasi ngadepi maneka warni prakara-prakara sing cilik menika kanthi jujur lan penuh tanggel jawab. Awit tumraping Gusti yen para murid bisa dipracaya, dipitaya ngurusi prakara cilik, ngurusi bondo kanthi jujur, mila nggih para murid bakal gampil anggenipun ngurusi prakara-prakara gedhe, prakara bondo sejati. Lan Gusti ugi paring pemut ora bisa para murid menika ngabdi bandara loro, ngabdi Gusti Allah karo ngabdi bondo. Mengko tundhone ya salah siji ditresnani, sijine disengiti, sijine diraketi, sijine disingkiri. Kula panjenengan katimbalan supados tansah sadar menapa ingkang dados motivasi anggenipun kula panjenengan lumampah ing alam gesang. Apa sing ana ing atiku? Apa atiku iki kebak kamurkan, kebak sifat sing serakah tumraping bondo kadonyan lan sansaya nebih kalian Gusti. Yen sampun mekaten awake dhewe ya kudu martobat. Minimal tumrap kula pribadi kados pundi mbangun gesang ing alam donya menika imbang tumraping Gusti lan tumraping donya. Lan migunakake sing kadonyan menika kanggo ngabdi
ngabdi Gusti, aja mung kanggo ngabdi pribadi, ning ya sansaya njembarake kratoning Allah ing tengah-tengahing gesang pasrawungan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.